Hastowo Puji. Rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Rupito kalis nir ing sambi kolo. Nuwun kula nuwun. Kepareng ngaturaken sugeng dalu. Sugeng lenggah soho sugeng hamirsani. Kalian pagelaran kita Sandi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo ingkang dipun pimpin Bapak Mogol Mijil saking Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sok sampunipun panjenengan sami kasugoto Joget Gambyong Haminongko Amurwakani Pagelaran ing dalu menika minangkani pamundutan pagelaran Wahyu Manggolo Bedi Hambebir Carius Sri Huning Mustika Tuban Sri Huning Mustika Tuban Banjaran Ronggo Lawi Ewon dening para seniman Seniwati Wahyu Manggolo ingkang sami hangayahi pakaryan ing dalu punika Dewan Sutradara Kapitayaken Roko Mas Bagus Sujito Dalang Utai Pandapuk Kapitayaken Roko Mas Anom Suharyanto Asisten Sutradara Kapitayaken Roko Mas Judek Prakoso Pengeprak katindakaken Bapak Suhardi Pranoto Pakliran ingkang dipun ayahi Roko Mas Sukarwi Sakonco Penata dekorasi katindakaken Roko Mas Didik Soho Roko Mas Sutaryanto Teknis lampu utawi lighting katindakaken Adimas Sadarisman Pangrenggo Busono katindakaken Adimas Agus Wijanarko Pinarung swantenipun gongso Kiai Madularas Pimpinan Bapak Keman Widodo Para pengrawit ingkang dipun pangarsani Roko Mas Mindar Raharjo Pangliing Suworowati Utahe Pesinden katindakaken Ibu Sri Murtiningsih Soho Ibu Supariana Wiro Suworo katindakaken Bapak Miranda Soho Hadimas Bagus Edi Mahesa Pranoto Gending katindakaken Roko Mas Hadi Prayitno Musik Campur Sari katindakaken Adimas Sahid Ari Widodo Adimas Edi Watono Soho Adimas Muhammad Jainuri Nuwun para rawuh kakung Sumawono Putri Keparengo Hambaber Ranca ing dedapuan carios ing dalu puniko Adekan kaping sepisan
hanggambaraken wonten ing Kadipaten Lamongan. Adipati Hendro Katong. Kabaragani Roko Mas Andi Prasetyo. Senopati Gunjang. Kabaragani Roko Mas Beguk Wiyanto. Senopati Wijang. Kabaragani Roko Mas Abi Rojali. Adipati Prabaningrat. Kabaragani Bapak Ambeh Wahono. Raden Saduru. Kabaragani Roko Mas Eko Pranoto. Kumolo Retno. Kabaragani Mbak Ayu Diah Maharani. Adegan salajengipun hanggambaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Adipati Sirolawi. Kabaragani Roko Mas Bagus Sujito. Raden Wiratmoyo. Kabaragani Roko Mas Bagong Sutrisno. Garwo Praneswari. Kabaragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Sri Huning. Kabaragani Nimas Ayu Iin Cantika. Ewo Dine Ngemban. Katindakan Si Manis Indra Mandarin alias Pliwuk Mania. Soho Nimas Ayu Arum Dalu. Adipati Ronggolawi. Kabaragani Roko Mas Anom Suharyanto Mertorogo. Kabaragani Mbak Ayu Naneng Suseno. Wongsopati. Kabaragani Roko Mas Mahiso Suseno. Sekati. Kabaragani Nimas Ayu Atun Sagita. Raden Buntaran. Kabaragani Adimas Arifin. Menak Jinggo. Kabaragani Roko Mas Judek Prakoso. Dayun Bapake Tolkiem. Kabaragani Adimas Kipli Santoso. Ngancik ing madyaning ratri. Repat utawi dagelan. Ingkang badhe anglelipur dhateng penggalih panjenengan sami. Karameaken pelawak trio Wahyu Manggolo. Cak Sendur. Cak Rokim. Soho Bapak Mogol. Nuwun para kadang Sutrisno Budoyo. Magaten kala wau. Rancaing dedapukane cariyos Sri Huning Mustika Tuban
ing dalu puniku. Kito Sagutra keluarga ageng Wahyu Manggolo hangaturaken. Sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos paripurnaning carios. Wahyu Manggolo asesanti, joyo joyo wijayanti nir ing sambi polo. Wahyu Manggolo joyo joyo selamyo nuwun nuwun. Aku ngati luar
Ntar lalu
Sak diripun kula matur namung sembah kula katur. Wonten andhap panjenengan paman. Iya, iya. Paman. Tuhunipun. Tebih saking Kabupaten Tuban. Keroyo-royo minggah wonten pendhapi aku. Miyak sagunge Sentono Nayoko lan ugi saka guru teka-teki kadipaten wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Tuhunipun sambet kalian menopo ingkang paman ngendikaken wonten ing ngajeng. Paman. Tuhunipun kula kautus kalian Kanjeng Rama Surolawi. Supados kepanggih kalian paman Hadipati Purbangira. Rembak babakan dawuhipun temanten antawisipun kadang kula sepuh Kang Mas Wiratmoyo kalian putra panjenengan Kang Mbok Kumala Retno. Miturut petang sedaya keluarga wonten ing Kabupaten Tuban kendhange dedaupan menika ngepasi dinten Repati Manis wulan ngajeng. Repati Manis. Leres. Menawi paman boten condong kalian dinten Repati Manis sak wangsul kula mangke sedaya badhe kula aturaken konjuk wonten ngersane Rama Hadipati Surolawi wonten Tuban. Sadara yang tumiba temanten putri ngono manut marang temanten kaku yang pancen wong tuamu nemtokake dina Respati Manis yo mbok menawa ing mengkone bali saka ing Kadipaten Bojonegoro aturke ning ngersane ramamu yen aku condo dina Respati Manis menawi mekaten mboten dadak kula ambali maneh menawi benjang kula sowan wonten ing kersa panjenengan. Sarene panjenengan sampun sarujuk. Kendhenge dedawuhan menika ngepasi dinten Repati Manis wulan ajeng. Sakwangsul kula mangke badhe matur panjenengan wonten kersane Kanjeng Rama Surolawu. Kaya ngono. Sopo? Kaya suwun. Saking Kadipaten Lamongan. Senopati Wijang Tang Sawiji. Senopati Wijang ugi saking Lamongan. Gonjang lan kowe Wijang. Ditepungake wae. Kadipati Lamongan tangganing rak. Pun jenengan menika urbaning rak. Urbaning. Niki tiwas kebenaran. Tebih saking Kadipaten Lamongan temapak wonten ing Bojonegoro. Kulo menika dipunutus kalian sesembahan kulo in katong kang supados kulo menika ngelamar putra putri panjenengan ingkang nami Kumala Retno. Napa panjenengan menika kaban putra ingkang nami Kumala Retno? Ora kliru. Wah, putra kumong sawiji Kumala Retno. Rening sesembahan kula menika ngersakaken Kumala Retno kang patos kaboyong wonten ing Kadipaten Lamongan wedal sak menika gunjang lan kowe Wijang nggih sowanmu nglamar putusane sesembahanmu Indra to Indra Kato nggih kok ora panjenenganku nolak utawa nampik lawan penglamarmu ki ora nanging gadekake kawruhanmu sowanmu utawa tekamu ana ing Kadipaten Bojonegoro kalah dhisik penglamar saka Kadipaten Tuban kalah rumiyin saking Kadipaten Tuban bener lajeng pundi pawongane ana ing sisihmu menika ingaten kula paripetepangan kalian saking Kadipaten Tuban.
Nun sewu sana. Peparing asmo sinten? Kula pun Raden Sadoro saking Kabupaten Tuban. Raden Sadoro saking Kabupaten Tuban. Dipun tepung keke mawon. Senopati saking Kabupaten Lamongan. Senopati saking Kabupaten Lamongan. Gunjang. Gagah kita secakra tur wibo panjenengan nglamar kumula retno nyuwun rehning pengamar kula menika kalah rumiyin saking Kadipaten Tuban. Iya iya sak menika kula nyuwun pamit ngunjuk atur wonten sesembahan kula. Oh kaya ngono iki iya enggal atur ke sesembahan ngestuaken jauh. Ganti kacang hijau dia sembuh
Dur. Lho ya. Ngene. Nek saka kabupaten Tuban iki mengkone Bali. Jenenge Sadur. Cegat dijaluk. Kaya ngono. Iya. Singkir. Oh,